Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lare-lare kelas kalih, kepanggih malih kalian Miss Rini wonten ing ucalan kebudayaan Jawa. Nggih, langsung mawon nggih. Wonten ing pertemuan kaping 7 menika, lare-lare badhe sinau materi tembung kriya. Menawi kala wingi silsilah keluarga sampun sak menika tembung kriya. Menapa to tembung kriya menika? Nah, tembung kriya menika kata kerja. Kata kerja menunjukkan pekerjaan. Menawi wonten ing kebudayaan Jawa badhe kabagi wonten kalih. Ngagem basa ngoko lan basa krama. Ini sampun dipun pelajari. Basa ngoko menika basa ingkang kasar. Menawi basa krama basa ingkang alus. Basa ngoko menika dipun agem kagem diri pribadi, diri sendiri, saya. Niku ngagem ngoko. Menawi basa krama diagem kagem tiyang ingkang luwih tuwa saka lare-lare, tiyang ingkang luwih sepuh. Lebih tua. Contohnya sinten sik luwih tua saking lare-lare? Kathah nggih wonten. Bapak. Boleh luwih tua saking lare-lare. Ibu. Dede misalipun. Pak D. Pak Le. Bile. Kang Mas. Mister. Miss. Gitu. Pokokipun ingkang luwih tua saking lare-lare menika menawi ngendikan menawi anak-anak mau bicara harus pakai kromo terhadap orang yang lebih tua dari anak-anak. Nah, menika badhe sinau 10 kata kerja atau 10 tembung kriya. Siji-siji nggih. Nomor setunggal menika saking basa ngoko turu. Turu basa kramane sare. Turu basa kramane sare artinya tidur. Ku turu. Lajeng bar turu terus tangi turu atau bangun tidur. Napa basa kramane tangi turu? Basa kramane tangi turu wungu sare. Nggih, wungu sare. Lajeng lare-lare ke kamar mandi. Napa ke kamar mandi? Ini kok biur, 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 apa ini kok? Adus. Nah, adus ini kok basa ngoko. Basa kramane siram. Siram. Basa Indonesia ini mandi. Kamar mandi biur, biur, biur. Ini kok adus. Basa kramane siram. Napa ini kok? Mangan. Ini kok mangan. Basa kramane dahar. Basa Indonesia ini makan. Ini makan. Basa ngukune mangan. Basa kramane dahar. Nah, nek bar mangan habis makan sakwise dahar lajeng napa biasane? Iki ngombe. Nah, ngombe menika minum. Ngombe basa kramane ngunjuk. Ngunjuk menika nggih. Ngombe sakwise ngombe lare-lare ngagem busana ingkang sae lajeng siap budal utawa mangkat pergi ke sekolah misalnya. Nah, nek bocah-bocah budal basa ngokone mangkat. Basa kramane tindak. Menawi lare-lare mangkat sekolah. Menawi bapak mboten asal mangkat sekolah, nanging bapak tindak kerja mamane. Tindak ten sawah niku napa-napa. Tindak makaryo nggih. Lajeng sakwise tindak lare-lare mundur lajeng sakmenipun menika lare-lare lajeng wonten kamar badhe sinau. Menawi sinau napa ingkang dipun kerjakaken menawi sinau? Oh, membaca buku nis. Napa basa ngapunipun membaca menika maos. Maos basa jawane ngoko maca. Basa kramane maos. Yani sinau maos bocah-bocah menika napa nule
nulis nis. Nah, niko nulis. Nulis basa muko, basa kramane nyerat. Nyerat basa Indonesia menulis. Nah, bocah-bocah rampung wis sinau. Lajeng wonten kamar tamu utawa kamar tengah. Bocah-bocah arep nyetel TV ceklek. Nah, basa ngukone apa? Delok. Delok utawa nonton saged. Delok utawa nonton. Basa Indonesiane melihat. Basa kramane mreksani. Nah, bocah-bocah ndelok TV wis rampung, wah bosen nih. Lajeng bocah-bocah ngrungokke, mendengarkan musik. Nah, basa ngukone ngrungokke. Basa kramane mirengke. Mirengake. Nggih, menawi lare-lare kudu apal, diapalke menika 10 niku wau, dipelajari. Tugas-tugas saking Miss Rini ingkang kaping sepindah, mangke lare-lare Miss Rini lampir worksheet, lampiraken worksheet, nggih. Lan stiker. Nah, mangke worksheet lembar worksheet menika setunggal wonten kolom-kolom wonten tulisane misale turu, mangan, ngombe. Eh lari-lari ngisi basa kramane napa? Turu ki basa kramane apa? Ngombe basa kramane apa? Lajeng wonten ing kolom gambar mendet stiker sing sesuai niku, gambar keterangane dikletek ten stiker ditempelke ten mriku. Ngaten nggih menika tugas kaping 7 nggih, wonten pertemuan ketujuh. Ngaten saking lari-lari saking Miss Rini dipun pelajari malih tembung kriya. Oke, nonton ing pertemuan ke-8 kita ulangi lagi supaya anak lebih jelas, lebih mantap. Nah, tenggi lari-lari saking Miss Rini. Sugeng sinau, sugeng ngayahi tugas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.